Tata krama, akhlakul karimah, sakinah mawaddah warahmah. Awakmu iki lak pancene asu ta. Lek awakmu gak gelem diceluk asu, jaluk diceluk sapa? Diceluk genuk ta? Kau ngerti? Asumu terlalu kasar. Supaya luwe alus, supaya luwe lembut dan suwiti. Nek nyeluk aku, ojo asu. Apa lo? Panggil aku Acil. Kalau aku